Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. وأينعت lan dadi mateng apa الثمار buah. وأدنى lan dadi parek apa الشجر wit. للجاني kedhe wong sing metik, للجاني kedhe wong sing kepen metik جناه ing napa buahe شجر. Walhasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Ini jenis أدنى. ونطقت lan ngomong بحمله kelawan napa hamilen بحمله kelawan dikandungi Nabi. ونطقت lan ngomong بحمله kelawan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan, sopo apa كل دابة, apa كل دابة saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki لقريش keduwe wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan بفصاح الألسن kelawan fasahe pira-pira lisan العربية kang bangsa Arab. Jadi ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas. Nak saiki pun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. وخرت lan dadi jungkel. خر maknane jungkel atas napa? وخر راكعا وأناب. وخر lan dadi jungkel tersungkur apa الأسرة. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. سرير jamak أسرة والأصنام lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur على الوجوه ing atase pira-pira rai والأفواه lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibahe badhe lahir seorang nabi. Jenapa وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت lan dadi seneng. Sing kata بشير وتباشرت lan dadi seneng. Sop apa وحوش المشارق pira-pira hewan liare وحوش iku kewan sing cara kiye kuno satu galak kewan sing apa ganas wong Arab nak apa وحوش. Nek kewan biasa حيوان tapi nek sing ganas kados harimau wong Arab nak apa وحوش. Apa وحوش المشارق kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan والمغارب lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. ودوابها lan kewan-kewan rumangkange masyariq lan magharib. دابة ini jamak apa? دواب. Kalau دابة kata sapi, wedhus wong Arab darani apa? دابة atau دواب. Nanti yang ganas wong Arab darani apa? وحوش napa? Darani napa? وحوش. البحرية kang bangsa segara. واحتست lan dadi ngrasa sapa apa العوالم pira-pira alam krasa من السرور sanging seneng كأس حمياه kang koyok senenge wong sing terpenuhi gelase. Jadi kamane koyok wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah. Pokoke كأس napa حمياه. Wong Arab ku nandarani sesuatu sing bercampur niku كأس napa. Jadi misalnya ana wong kok mahabbah pangeran wis sudah minum كأس المحبة napa? كأس المحبة niku dadi istilah napa? Jadi pokoke wong Arab ku nak darani sesuatu sing wis campur aduk niku مشرب, شراب, alate iku كأس. Jadi kados tengene Quran misale wong umate Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم apa وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Dadi وأشربوا lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya شرب يشرب شرابا apa شرب يشرب شرابا lane darani شرابا طهورا. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani أشربت wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur baur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Mulane teng toreko-toreko niku napa iku Satoriyah napa toreko napa Satoriyah. Niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti, sing aran Imriti, Imriti nak gimana napa Jurumiyah. Niku derek toreko napa Satoriyah. Yang Satoriyah teng Indonesia niku sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun. Ya di antara tarekat muktabarah selain Naqsyabandiyah, ya Qadiriyah niku wonten Sanusiyah, wonten Tijaniyah, wonten apa? Satoriyah. Niku sing diceritakno Imriti فأشربت معنى ضمير الشان. Dadi nek ya فأشربت mongko den asli maknane diombekno, maksudnya den campur apa قلوب. Kan حتى ناحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحوه. Terus فأشربت معنى ضمير الشان. Ya, kalau terangno nggih. ضمير شأن iku الضمير المفسر بجملة بعده. Eling-eling napa? الضمير المفسر بجملة بعده. Jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah. Misalnya aku ngomong علمت أنه زيد عالم. علمت ngerti ingsun أنه ing sak temene kelakuan. Ya iku زيد utawi Zaid iku عالم wong sing alim. Artinya ه di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mukdomir napa? شأن. Kados قل هو الله أحد. Ya, قل ngucap sira Muhammad هو utawi domir شأن. Ya, jadi هو utawi nak kuno mana هو itu perkara. Aslinya ya lucu, perkara apa kan. Maknanya شأن itu satu fakta, napa? الأمر الواقع, sesuatu yang nyata. هو utawi شأن iku ngene. الله te Allah iku أحد dat sing esa sing siji. الله الصمد. Terus Allah penjelasannya lagi لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya dua. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد, terus hanya terwakili oleh domir domir شأن. Ini apa? فأشربت معنى ضمير شأن. Podo فاعلم أنه لا إله إلا الله. Tadi فاعلم mongko ngerti sira Muhammad أنه ing sak temene شأن. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? أنه لا إله إلا الله. Nah, karena ngelafatkan لا إله إلا الله itu susah, apalagi ketika hadir, terus kabeh mau digenti domir apa? شأن. Nah, resikonya dia wow, akhirnya wiridane wong sator ya hu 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 itu mana sangka lafat dua domir apa? شأن. Mana terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan ha hu ha hu. Mereka wong sator ya nak wiridan ning gone napa gedung utawi teng masjid niku sak masjid napa hu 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 niku hu genteni domir شأن sangka فاعلم أنه لا إله إلا الله jenenge حتى ناحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحوه. Karena Allah terlalu agung, enggak terwakili oleh semua kata-kata, akhirnya mau diganti domir apa? شأن. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok ya, pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. هو هو من حيث هو هو, semuanya هو, pokoknya dia adalah dia. Itu jenis apa? Domir شأن ya. فأشربت معنى ضمير الشأن فمن عظيم شأنه لم تحوه. Sang kata حوى يحوي، لم تحوي ora iso muat apa قلوب ه ing domir شأن. Terus akhirnya apa? فأشربت معنى ضمير الشأن. Dadi فأشربت mongko den satukan apa قلوب. Dadi maknane مشرب niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Iku wong balaghah atau wong sufi ada apa? مشرب atau فأشربوا في وأشربوا apa في قلوبهم العجل بكفرهم. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab nak darani كأس حمية، كأس المنية. Dan jalan wong mati wong Arab nak darani yo قد ذاق كأس المنية. Dia sudah merasakan كأس المنية. Nak wong seneng ya darani كأس المحبة, napa? كأس المحبة niku bahasa-bahasa balaghah. وبشرت lan ngekei bebungah sapa الجن kelompok jin. بإذلال زمانه kelawan wus manjing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. وانتهكت lan dadi rusak. Apa الكهانة sistem perdukunan. Dados riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir, semua akses ke langit ditutup. Ya, semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit, diantem kalian bintang, napa? Kalian bintang. Di sini wa hifdzam apa seperti rujumal lisyayatin, apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sakwise lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen, tapi ono hikmah, mulane Pangeran nak gawe yo kabeh ono hikmah. Terus riyen niku jin niku kerjasama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling, dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne untuk bocoran songko jin sing iso ngakses napa langit. Riyen, mulane wong iku ora oleh gething dukun nemen-nemen, wis ben ono sing dukun wae dadi. So ngiyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun iku dhisik ya ana hikmah. Umpama ora ana dukun iku ora ana bocoran apa ana nabi lahir ning napa akhir zaman. Ya, kalau terangno sithik. Terus riyen sedurunge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa jin. Jin iso ndelok ning langit. Nak ning Loh Mahfud iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah, ngene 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 ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan, baik dari pendeta kayak Rohibu Bukhairah maupun dari perdukun. Dia pun ngoten, Pangeran kersakno. Akhirnya Bani Hashim niku pun mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Syamsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin ini sak turunane termasuk Muayyah, ya, Muawiyah, ya, Muawiyah, ya, niku bin Abi Sufyan bin Harb, ya, bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ra bakal ning ndekne, mulane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim, padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya do ra wani lunga. Jadi Hashim wedi, kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib yo wedi, jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi, jangan-jangan, sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku ya beritane sebagian sangka kahin, napa? Kahin. Perdukun. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal. Istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza, hazza itu dukun kali. Jadi Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang ke Heraklius, beliau datang ke Palestina, teng pemerintahan apa Romawi, pemerintahan apa Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya nabi, ya, mengklaim dirinya nabi. Ya, tentu bagi kita itu nggak ngeklaim, pancen nabi nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita, sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang nabi. Singkat cerita, Heraklius, Hiroklu kalau dalam kitab-kitab, Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. "Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya," masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi, ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, "Kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi?" Kata Abi Sufyan, "Ya kenal, itu masih keluarga saya." Ya, itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Masih kafir. "Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak?" "Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong." Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh, apa? Kesaksian dari seorang musuh, karena Abi Sufyan belum iman. "Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak?" "Enggak." "Mbahnya enggak?" "Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat?" "Orang-orang lemah." Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa ndak setelah ngikuti Muhammad? Ndak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Kamane wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkau. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Seperti sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari رجل يطلب ملك أبيه. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya, yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? رجل يطلب ملك أبيه. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa Taala. Singkat cerita, akhirnya Hiroklu manggil teman, temannya dia yang ahli kahin, ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu رجل مختتن, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak, ndak, itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita إن العرب يختتنون, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, ملة إبراهيم. Waktu Hiroklu iman saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad لتجشمت إليه dan saya kalau ketemu dia ولغسلت قدميه, pasti meneh dek wajah sikile tak umbah. Niku jare sinten? Hiroklu. Itu juga berdasar kahan. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah, tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane نبوة محمد iku عرفها الفاسق والفاجر والصالح والطالح, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kayak roh ibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun nggih ngerti, saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu bisa diakses jin. Jin terus menginformasikan ke para kahana, paham ya? Dari pendong. Nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahir Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ya ono hikmah ya tadi, andaikan nggak ada kahanah yang jadi mukaddimah diutusi Nabi, orang nggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya terus ribet toh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi, Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril, Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nek orang Yahudi sih, Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Roh Ibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis diseminarno, wis dadi trending topik. Sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing digawe Pangeran ono hikmah. Mane kahana zaman itu ono gunane, termasuk bocoran langit nak apa ono nabi akhir zaman itu berdasar nopo? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentari ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada apa, pemutusan hubungan apa, langit. Ini jenis apa? Semua ngerti وبشرت الجن بإضلال زمانه وانتهيت الكهانة ورهبت الرهبانية. Terus ولهج lan dadi guncing apa? لهج itu sesuatu sing gumlender napa? ولهج lan dadi ngerti, semangat, nyemangatno بخبره kelawan khobar anane Kanjeng Nabi sapa كل حبر saben-saben wong pinter خبير kang bijak. وفي حلى حسنه lan ing dalam sifat hiasan sifat apik Nabi. حلى hiasan, حسن apik utawa apik sing dipadakno hiasan. تاه padha bingung, ana sing maca tahin ya تاه sami sangka تاه يتيه تيها, maknane apa? Bingung. Dan semua orang pinter membicarakan Nabi. Tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Mesti bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu bahasa balaghah apa? وفي حلى حسنه تاه. Ya وفي حلى حسنه تاه. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu تاه, semua itu kebingungan, atau تاه, semuanya bingung. Ya dadi eling-eling ya, terus mulane ngaji kudu khatam, itu kaya wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun nggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, ora ana nubuwah. Saiki misale ya, Fir'aun ya, Fir'aun ya, Fir'aun. Kenal tuh teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono nabi Bani Israel ngomongane sapa cerita? Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune, nanti ada bayi Bani Israel sing كان سببا في ذهاب ملكك. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata, yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir sing ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu diomong, putumu iku يبلغ من الشرف المشارق والمغارب. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon, sak dunya mulya. Mulane Abdul Muthalib seneng putune lahir ya berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai Fihr, mulai opo ae. وإليه تنسب البطون apa? Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku ya omongane Kahana. Ya sampai akhirnya وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. Ya, jadi Pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Syam. Nah, sing ngerti nak ini calon nabi, ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Nah, coba pendeta ngerti ini berdasar apa? Kitab-kitab samawi, mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku Pangeran. Jadi Pangeran wis pancen ngono. Di mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebab.